صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن الناس lan sak temene menungso wa ukhbiruka tegese ngabari sapa ingsun ing sira anan nasa ing sak temene menungso bidzalika tingkah fi hali wuruti ni'mat tegese ing dalam tingkah tumuko nikmat ali ing atase nas ala yati ahadin ing atase tangan suci ku ala talatat aksa ing atase biro pakai filin yo kang lali anillah sing Allah bikin kang kesengsem fi ghaflatihi ing dalam lalini ghafil ay mutanahin tegese natakake ghafil dia ing dalam ghaflah qawiyat kuat apa dairatu hisihi qawiyat kang kuat apa dairatu hisihi hubungan pengrasane ghafil yakni ngersakaken sama musannif annamal hadaru satemene ghafil wa man darahu lan pandangan ghafil iku al mukawanatu biro perkara kang wujud fakot bloko mal ghafil sertane laliane rabbi sang pangeran wanto masa telangkal pusa wa hadratu kursihi narso suci ni Allah ayah hadratu tanzih tegese ngarso nyuciaken Allah al muradu tekatin karabat ya kelawan hadratu kursihi iku basiratu peninggal atini ghafil alati kang ya kang te alati kumambau tanzih illahi panggonan sumberi mambau tanzih illahi sumberi nyuciaken Allah Ta'ala lima sing sekabehane bareng layak iku kang ora pantes apa ma bi iklan Allah panawara mengko ningali sapa ghafil al ihsana ing agawe bagus satiron kang tentu minal makhluqina sing pira-pira makhluk walam yashhadu lan ora nyakseni sapa ghafil ing ihsan rabbil alamin sake rabbul alamin sing pengeran alam kabeh imma itika tanono kalani itika kaya ada kita klan yang tahu itika takkan sapa filan al mu'athira sate melapeti walau dia lan kan paring iku wa utawi al mu'athir wal mu'tibal abdu qawlu hakikatan dan hakikati fasyirkuhum utawi syirike wa filiku jali pertero yukhrijul matahakan apa syirku antairatil imani sake hubungani iman ila tairatil kufri barang hubungani kufur wa imma istinadan dan ono kalinya daken ya kita kelawan itikadakan sabawa filan biasa dan kampanye ku uti ku Allah dan Gusti Allah walakin asna tadbini nyantara sabawa fil dalika ini paling ilan makhlukati biro-biro makhluk ala jati kaun yang ngatasi arah dari makhlukati wa asbab biro-biro sebab Waira siratin kang ora lapeti walula nan ora kan lan lamun ora utai makhlukin lam yasul maqara hasil bali tahu bali ida bilang pada tiga enam pada wafi manute sabai baladi wa ma'ata kakang paling sabaladi siro matalan kan pamani qala mungko ngucap sama wafil Allah kang paling ibu Allah Gusti Allah walakin laula fulan tetapi lamun orang utawi fulan alladzi kang jaa akan apa apa tibari saking arai fulan lam yahsul maka ora hasil apa itu paling illa ulal asbab qurana lamun orang utawi pira-pira sebab akan orang itu
musabbab wa al-musabbab al-jubir program seperti syirku mengutabi syirike غافل خفي سامر لأنه قرآن ساتمني لأنه قرآن ساتمني غافل إيكو أشرك إيكو تأكل صفا غافل الله ساتمني الله يعني الله غيره يعني الله غيره إيكو المخلوق ولم يغب لن أرى سر صفا غافل عن الله تعالى ساتمني الله غافل من الإيمان لكن يشد من التنو واتراك عليه سوى في الأفعال الكفر والعياذ بالله وصاحب حقيقة لا نكال بين حقيقة وبكر سر وصاحب حقيقة الحقيقة المخلوق في شهود الملك الحق لسان ملك الحق مستي الله فلم يشد من قارك رصاص فلم يشد من قارك رصاص صاحب حقيقة في كل خلق ولم يلتفت القرآن وليس صاحب حقيقة إليه من الخلق وفانا لن سرنا صاحب حقيقة عن الأسباب زين بربي سبحانه وهو أسباب إقبال المخلوقات بربي مخلوق فلم يروا من قال نغاني سبو صاحب حقيقة لهم ملالا مخلوقات في الله وين في الله أكوي بشهود مسبب الأسباب إقلال إنساني كان يبابا بربي سبب وهو مسبب الأسباب فالله تعالى بسم الله فهو مقوتوي صاحب حقيقة إيكو عبد قوله wajah ibu abdun kaulam mewajibkan mati bila hakikat bila hakikat ya hakikat itu hadratul rabbi ngasal pengiran subhanahu bisyuti korona oleh nasedi abd hakikat zahirun iku bertelu alih siabat awasannya padagi hakikat ainur hati sinari hakikat dia ubalan padagi hakikat Sari kuntur ngambari torikat ibarat torikat ai torikat terkau torikat kau. Jadi maksud kau dalam kitab sufi itu jadi maksud kau itu orang-orang mutasawwifin bukan ahli tasawuf. Wasuluku tawi suluki akad la marang tariqat itu itibal asli kelan bilang asal wa ilal amra fam wajatu mengko utawi matepe akad la hakikat iklan hakikat dikola takun wala ana apa wajah ikila pada suluki kejaba sawise suluki akad la marang tariqat wa hada Quran iki qala dawu sapa musannaf Qad istawla teman-teman menguasai alamat pungkasani tariqat ayat pungkasani tariqat ayat wal-qolani tariqat ma'adha al-mustabriqut tumuli utawi ikilah mungkang kairin fil haqiqat dalam hakikat alal wajhi ngatasi wajah maturikan tersebut wa inkana Ikana senajan ta'ala sabwa mustaqrib ibu kamilan sempurna nisbat iklan nisbat ahli ghaflah di marang ahli ghaflah bahwa mengetahui mustaqrib kisun kurang atau cacat bin nisbat iklan nisbat dia malam manangkan lebih sempurna tinimbang mustaqrib min ahli ma'rifati saking ahli ma'rifat Walida karena ini qala dawu sapa musannaf ira annahu satiyani satumni iku abad iku wali kun kari wali pranwari kan makin iku wali pranwari kari kan kari pilo nur ay wali kun si kan kari fi hali tauhid dan sekaroni tauhid matmusul athari
kang kepusat piro-piro asari aimat musatun dikasih kang kepusat apa basiratu peninggal atini abad anruyatil asari saking ningali asar itu dimaksud asar makhluk wa saikan piro-piro lantaran mula abidi lan piro-piro kaulo ain waib dikasih waib anruyati dzalika saking ningali wa syukuri alat kroso ini dari pada teman di iku mau dikasih adalah menerangkan pandangan orang ketika menerima kebaikan dari orang lain. Ini kan sebelumnya harus dibahas. Ada 3 jenis, ada 3 pandangan ketika seseorang menerima kebaikan dari orang lain, menerima pemberian orang lain. Itu ada 3 pandangan menungso itu. Yang pertama, orang yang diberi itu hanya memandang pemberi, hanya memandang makhluk yang memberi, dan dia pandangannya tidak kepada Allah. Wa anna nasa fi dzalika ala thalathati aqsamin. Orang ketika menerima pemberian dari orang lain, ketika menerima kebaikan orang lain, itu cara pandangnya itu ada 3. Yang pertama, memandang pemberi. Yang pertama, dia memandang sing memberi tok, memandang yang memberi, memandang makhluk dan lupa kepada Allah. Memandang yang memberi, lupa kepada Allah. Lah lupa kepada Allah itu ana loro. Sing pertama iku lupa kepada Allah itu dengan meyakini bahwa sing memberi itu ya orang ini. Meyakini, mengiktikati bahwa orang ini yang memberi. Bahwa pemberian ini dari orang ini, dari makhluk ini. Diyakini ngono berarti kemusyrikan itu kemusyrikan yang jeli, kemusyrikan yang jelas. Jadi ketika orang itu menerima pemberian dari orang lain, kemudian dia meyakini bahwa pemberian ini berasal dari orang ini, ya, itu berarti musyrik. Yang kedua, itu memandang makhluk sebagai pemberi, tapi pemberian itu dari Allah. Atau gini, au isnadan. Jadi ketika orang itu memandang pemberi dan meyakini bahwa pemberian itu dari dia, dari makhluk itu, yaitu musyrik, kufur. Au isnadan, au istinadan. Istinadan itu apa? Istinadan itu ya meyakini bahwa pemberian itu dari Allah. Tetapi neka liwat wong iki tidak ada kebaikan itu. Nek sing pertama itu meyakini pemberian itu murni teko makhluk sing memberi mau lagi musyrik. Nah, sing kedua istinadan, sing kedua itu meyakini bahwa pemberian itu teko Gusti Allah. Tetapi juga meyakini nek gak krono wong iki pemberian itu tidak ada. Jadi syirik
khafi, syirik tapi samar. Nah, ini tidak mengeluarkan seseorang dari keimanan. Sing pertama itu sing mengeluarkan seseorang dari lingkup iman ketika meyakini bahwa pemberian itu dari makhluk. Secara i'tiqad dan keyakinan pemberian itu dari makhluk itu mau syirik. Tapi nek menyadarkan pemberian itu kepada makhluk dengan pengertian yang kini diceritakan umum ketika seseorang ditanya, siapa sing ngono kon? Ya Gusti Allah. Tapi nek gak teko wong iku yo gak duwe ya. Ngono yo saling wong dikai apa ngono yo. Saling dikai olah duwe apa iki. Takoni sapa sing ngono? Ya Gusti Allah. Tapi nek gak teko wong iku yo gak ono duwe iki mah. Iku syirik khafi. Lah sing ketiga iki sing paling dhuwur tingkatan. Wa sahibu haqiqatin ghaba 'anil khalqi bi syuhudil malikil haqqi falam yashur bihi wa lam yaltafit ilaihi wa faniya 'anil asbab wa fana 'anil asbab wa al makhluqat falam yara fi'lan bi syuhudi musabbibil asbab. Sing ketiga adalah sing paling dhuwur pandangannya orang-orang ahlul haqiqah ketika ada seseorang berbuat baik kepadanya, memberikan pemberian kepadanya, maka dia hanya memandang Allah. Dia hanya memandang Allah dan memandang makhluk itu sebagai orang yang digerakkan oleh Allah. Orang yang digerakkan oleh Allah. Walam yara fi'lan, dan dia tidak meyakini bahwa pemberi itu berbuat apa-apa. Artinya ini yang ketiga itu dia hanya melihat Allah, bahwa Allah yang menjalankan orang ini untuk memberi saya. Yang kedua itu mau sing wae ya Allah, tapi nek gak wong iki kalau sing wae aku, aku syirik khafi. Sapa sing wae ya Allah sing wae, tapi nek gak krono wong iki yo kan sing wae aku. Nah, itu jadi menyebutkan Allah secara sama. Nah, sing ketiga ini memandang orang sing ketiga ini memandang Gusti Allah. Sing memberi iki sapa? Allah. Lah iku mah wong iku digerakno karo Gusti Allah. Ya, tidak diberi pandangan ini hanya kepada Allah. Yang kedua mau dia memandang Allah juga memandang makhluk. Sapa sing wae Gusti Allah. Tapi nek gak wong iki aku gak oleh iku mau. Ngono ya. Delok Allah dalam makhluk. Nah, yang kedua iki mau, yang ketiga iki mau meyakini sing wae Allah, hanya melihat Allah. Lah wong sing wae iki mau iku digerak Gusti Allah. Dia tidak punya pilihan lain. Wong iku digerakno karo Gusti Allah. Dia tidak melihat sebab, tapi melihat musabbibul asbab. Dia melihat yang menyebabkan sebab. Sama musabbibul asbab iku Gusti Allah. Ibu cara pandang sing ketiga, tapi yang tetap tadi mau ambil sing lain. Tetapi memandang pemberian itu hanya dari Allah dan mengiku digerakkan oleh Allah sebagai pelantara saja. Jadi memang cara pandang manusia, cara pandang wong terhadap pemberian. Orang sing memandang pemberian itu dari makhluk,
iku musyrik, ono sing memandang bahwa pemberian iku dari Allah, tapi kok gak wong iku pemberian itu tidak sampai kepada saya, lagi syirik sama. Sing ketiga hanya memandang Allah, pemberian itu murni dari Allah. Lah wong iki sing jadi sebab iku digerakno Gusti Allah. Kalau apa teman-teman ngeliat apa sakare akad wawa utawi sakare paton kasasi ora anani krosoe akad bil athari kelawan piro-piro makhluk ala sahbi ing atase kene dimarani waras akad apa ngomong apa iki yo angel iki. Jadi namanya tasawuf itu ya ono istilah-istilah itu menunjukkan kepada makom-makom atau perikatan spiritual. Nah itu sebenarnya kaiso dimaknani secara harfiah, tidak bisa dimaknani secara harfiah. Nek dimaknani secara harfiah gak ngerti karepe dadi kabur. Contoh nih, iki contoh. Mungkin akhirnya dimaknani bentuk. Ya gini. Kalau bola bakal teman-teman ngelendi opo sakamu mendeme apet mabuk ya apa sampean mah mendem kok mendem-mendeman bareng sih. Kalau bola apa teman-teman ngelendi opo sakamu nek tak mana nih lalu makna gini mendeme apet wa huwa atau kisasi bila atau ala sahbi ngatasi warasi apet. Jadi balik mana namanya tasawufiku banyak istilah-istilah yang dipakai oleh orang-orang ahli tasawuf untuk menunjukkan makom atau perikat-perikat spiritual. Apa ayo pakai istilah? Ono fana, ono bako, ono sakar, ono sohul. Oke, sakar, sohul. Sakar itu ketika seorang salik itu dia sudah kehilangan rasa basyariahnya. Dia sudah kehilangan rasa basyariahnya. Karena apa? Karena musyahadah marang Allah. On warid sing mlebu atine menyebabkan dia itu kehilangan rasa. Bahkan wis iso bedakno apa-apa. Aku jenenge sakar. Wis lali ambek sikile iki wis gak ngerti apa sekarang. Jenenge sakar. Aku bakal cerita paling kaya aku ya iku nek kadung meneng maling meneng jadi ibu jatuh jadi ibu tolong tak kalau punya nek kadung jatuh lali sembarang tolong kalau punya kadung jatuh lali sembarang iku punya kadung meneng masih ono wong ngarepe kan ngarepe wis ono apa wis kan masih dijangkau mereka semangat. Ibu sakar. Nah, ini dibahasa mendem. Sebenarnya bukan mendem. Nah, satu keadaan yang mana dia itu sudah hilang rasa.
sudah hilang rasa, wis lali sampai sekeliling. Malah tahu aku pas dia punya menang tahu jalan duit. Tadi anak ibu ya biniku ya kau sing wani jalur duit. Padahal Buya itu bukan sosok sing sangat ke Buya itu seneng guyon. Anak itu dijak guyon, diceritani sing lucu-lucu. Zaman mondok piye. Tapi jenenge anak itu jenenge Buya itu kurung sandale udah wis kedu melayu. Oh balapan melayu. Jadi anak-anak yang ngelupon omang lungu sandale lebih srek. Belau payu kabeh. Lah biyen karo niku ngamuk malah. Lah sing kene iku nek kapan pun ku kewareng terus kene wedi pantes. Buya iku gak terus. Ya seneng iku yo. Jika ada anak ngono Buya iku cerita zaman biyen. Ketika mondo cerita keusilane, keisengan Buya. Nah, tahu cerita di antara cerita ibu yang sing lucu-lucu. Zaman si mondok ya. Koncone udah turu ya. Irunge iku ditoleti tembelek lintung. Mbak Buya iku. Jerone kan tak turu. Tembelek lintung syuk kok iki. Nah, memang dibuka. Tan. Apa Mas? Ayo warung. Tak bayari jadi Buya. Wis nak warung. Isu-isu itu, warung isu-isu kan pakai jajan. Nah, wis pangan jero biasa. Kok cakap tak bayar. Kok arek cukup produk bedel. Tapi dipangan aku tebelek. Hotel mana? Kok juga hotel di apa dipangan aku tebelek kasih tu. Wis juga opo aku tebelek kabeh. Jadi irungnya biar tiga itu tebelek. Keisengan itu ya. Jadi biar mondok mat zaman biyen masak dewi. Tolek kayu rasa. Lah omeya ini Buya iso Buya mondok Islam tahu. Sekarang nyebut ya jenenge. Jadi Buya itu tolek kayu rasa nyebut. Omeya itu kok gede ke omeya itu di loro tadi Buya. Ditarik diketok, dicukleki kayu. Mene ngiriwet mana yang ngono ya, Pak? Lorot mana soro kayak gitu. Mene mana yo mayai bolo. Lah ya ini sakti ngerti niku kelakuan Buya. Ngono ini yo Buya kabeh ning lorot gede kaya itu belum akeh kayu. Ternyata kalau ya ini disediakan kayu ini gede. Iki nek gak disediakan kayu iki omahku bolong. Terus cerita ketika mondok nang ngene Yai Zainuddin kono di Nganjuk. Buya iku saking moe ketinggalan ngaji. Iku nek wayahe jaman biyen yo kon gamenan biyen mondok iku nek ngirim iku wong tuwa pamit jenenge wesel. Cek durung ngosum ATM, durung ngosum rekening. Dan biyen nek ngirim iku ambek wesel liwat kantor pos. Lah Buya iku nek kapan kirimane teko. Ya kan? Nek kapan cukup jadi ketinggalan ngaji ni Yai. Kapan kan cukup, iki salah kepingin duit. Akhirnya kita piyai Mbak Buya di sini no. Jadi kan ngaji. Didelik no Mbak Buya. Nah, biasanya kita iku yo
meja sing biasa ya ngaji di masjid ya Zainuddin. Sampai Buya dijemput suingit no. Terus Buya udah kantor pos juga wes terus. Karangan ibu ya cek ketinggalan ngaji. Jadi didelete kita Buya. Lah begitu ya wis pelenggan dengan bangunan ini mah tolong kita PKO. Kalau ana cok. Kalau ana cok. Tuh boleh iya santri kang santri tuh boleh kau kita Buya. Jadi dia Zainuddin. Kita juga wes leco kita ini jadi Mas baca apa kan? Mas baca apa kan? Waktu yang terjadi, oh kita juga wes leco, spray seco. Keusilan itu ya, saking mau ketinggalan ngaji. Maka kita ya itu, saya korban akhir kita ya. Kemudian gede sing patang jus sing lima jus itu sasani kan. Mulai Bismillahirrahmanirrahim sampai khatam itu sasani sing syarai Fathul Wahab, syarai Iqna, bahkan Usmuni, syarai Alfiyah itu petang juz itu orang sasani kabeh. Itu nopo ngaji ini gak tahu absen pada kitabnya gede nih. Wis saya wakil cerita ibu ya sing lucu-lucu biasa cerita kan anak. Tapi walaupun murah itu padahal Buya babane wakrab. Oke senengane iku banyol, anak iku dibanyoli ngono. Cerita mesti lucu-lucu Buya nek cerita iku. Cerita mana ya? Mengenang cerita-cerita yang biasa lucu-lucu. Jangan bisa aku nih bareng biasa. Ngelumpur apa cerita. Cuman biar ini mah orang bicara. Cara ini loro. Kudiken. Lah iku tangga iku gule kodhok jariku. Akhirnya wong sing duwe jaran mang masak gule kodhok. Wah, begitu semateng dalam kendil ditutup. Ini disebutkan jaran. Tengoknya begitu ngorok maling mlebu. Malingnya rupanya kaliren, zaman biyen kan aku kali. Mlebu pawon, delok kendil juga pawon, juga kompor. Dibuka gule. Wah, ini pawon. Ruangan entek. Malingnya sik nek kono. Sing wongi mentang, malingnya sing ngidan. Wongi delok kendil kok wis maling. Akhirnya lho. Boleh kodok pangan maling. Jadi maling, wah. Akhirnya jadi boleh kodok pangan maling, maling, wah. Lawan boleh kodok pangan maling, wah. Boleh kodok dipangan maling, wah. Ini tuh ceritanya Buya. Lalu lucu Buya cerita itu. Nah, tetapi sing kaya ngono iku ya. Sing kaya ngono iku anake iku yo gak wae. Aku ini termasuk juara mantu Buya. Barang kami sing mana. Nek kepingin jalan duit iku yo. Kepingine saiki engko wanine seminggu kas. Iya. Mulane aku iku ngeladeni anak-anakku. Biasa jambiyen zaman anak sih SD tahun ajaran baru apa terus tuku buku, tuku seragam, tuku tas. Jadi ini cina ini kon Buya koyo Buya. Biyen Buya gak koyo kon muni. Wedi. Buya iku nek kene njaluk Buya kan gak ngerti kebutuhan anak-anak. Anak wae kebutuhan sekolah kan gak ngerti tapi nek njaluk ya ditokono. Njaluk dijak budal itu. Nah, nek anak saiki wis ngono iku model arek saiki. Anak-anakku iku wis kapodo aku nak. Jaluk duwe
kepinginnya saiki. Tapi begitu Buya teko, dikawani ngomong. Kang Yun niku piye? Jaluk Buya iku ngenteni nek omah iki. Buya teko disopo. Lama sur. Kenapa? Gaji itu jaluk duit. Padahal ngenteni Buya nek kami jaluk duit. Jaluk duit Buya. Buya teko sedang motor. Apa sur? Motor Buya. Mari ke motor. Apa tapi? Jaluk duit sih. Takoni motor. Anakku Buya enak ae ngomong kawan lah iku tulisannya cerita suci Tino wis kepingin jaluk duwe wis seminggu yang lalu maju seminggu kayak wani Buya pas lenggak kursi pentil iku yo biyen menang aja tuh sedang iki mau dicerita tergelam di dalam lautan tauhid itu ambil duit. Buya nyun arto. Buya nyun arto. Biya cadangan. Kau niku sapa? Nyun arto. Kau niku sapa? Menurut. Iku jenenge sakar. Gampangane kok muni iku sakar. Lah wong padang awan-awan. Ya kan? Ya gak mungkin Buya gak luar mau anak. Tapi dia kan bisa apa? Kayak muni misalkan. Malah ibu Buya pas menung ono kang masuk teko. Jangan ngomong Buya ngalor gitu ngomong. Meneng aku ya. Mereka sadar. Kan mau suyaman. Kan mau suyaman. Jadi nanti dicoba lagi nanti. Itu jadi sakar. Wajah ini sakar itu sohun. Ala sohwihi ingatasi warasi abad. Sohun itu ketika dia kembali kepada kesadarannya. Nek sakar itu gampang nih ngomong. Sakar itu ketika seorang salik itu kehilangan ihsas, kehilangan rasa, kehilangan kesadaran. Kehilangan kesadaran. Itu sama apa tuh? Mau kehilangan kesadaran karena dia sampai kepada hadratul Rabb, sampai kepada ngasani Allah secara spiritual. Maka dia kehilangan kesadaran. Sakar. Lah, sahwun itu ketika dia kembali kepada kesadarannya. Ketika dia kembali kepada kesadarannya, ikut jenenge sahwun. Mungkin dimadani waras iku. Dan si wakeh mana istilah-istilah sufi itu ono fana, ono bako, ono sahwun, ono sakar, ono waktun, ono halun, ono apa mana mukasyafa, ono wis akeh istilah-istilah itu. Nah, kepingin ngerti istilah-istilah sufi itu mau, nah itu ngaji kitab jenenge Risalatul Qusyairiyah. Nah, perlu memuat istilah-istilah tasawuf. Nek gak ngaji kitab iku, muncul kita tasawuf, wis gak paham, bundel lah istilah-istilah itu. Maka sebenarnya ngaji tasawuf itu kudu ngaji kitab Risalatul Qusyairiyah itu mau supaya mengerti itu mau istilah-istilah sufi itu mau karena istilah itu tidak sama dengan artinya secara harfiah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.